jagung. Kacang dilepaskan dari kulitnya ini dengan aku dengan marengan ki ora. Opeki sepisan. Buat-buat terus kupakan. Ki betul nah. Kupakan. Eh, apa kupakan. Marengan ki ora. Putih-putih. Kaya gak kono kae. Iki nyaleng ya gombong. Iki ten gombong. Iki nek sing gombong ngene rasane legi-legi-legi. Piye? Wong paling enak ing gombong. Oi, samutal ta wis iki. Menarik mamu ya. Makan bengok-bengok. Dan aman dari le bengok-bengok ora berisik. Tukunan. Pak RT. Tukunan. Pakanku iki lho. Iki aneng pokoknya barang-barang komplit. Orang pulau wae. Dan lanjut kita akan peritil. Peritil. Peritil driji ne. Ayo lho. Wong edan iki kowe. Mak kowe nganggo apa kuwi gen rambut arek putih-putih? Ora lho kena ngopo lebu apa kuwi? Ini dia. Teng bedegut iki isine kebek-kebek iki isine. Tenan kebek ora umum, kebek. Gombong ki enak mak langsung kepang. Dek bisa sep. Jaben biyen ngono ya sep. Campur lemah campur lemah enak. Oke. Besok kena nggo wine iki. Kasih gombong ya saiki. Tanduran juga tak tidak ikut.